Mbaleni remuking ati. Wengi iki aku ngrasakake beda banget karo adate kang njalari rada wegah mlebu nyambut gawe. Udan grejih wiwit wau awan, ora leren-leren. Karo dibarengi swara gluduk kang gawe gilaning ati. Pancen penake ngaso wae ana ngomah kemul sarung supaya ora adem. Karo ngadep kopi lan telo goreng anget. Nanging aku kudu mangkat. Senajan ing njaba udan lan gluduk durung leren. Tekan papan pegawean sikil, tangan lan raiku isih ngrasakake adem amarga banyu udan. Aku banjur mlebu kamar kaya biasane, nemoni kanca-kanca sing piket sore. Mas Diko, mengko ana operasi sesar. Alat-alate dicepakake yo. Ngendikane dokter karo ngalungake stetoskop ing gulune. Inggih, Dok. Wangsulanku ora kakean takon. Gaweanku pancen ana ruang operasi. Bantu para dokter yen ana pasien sing arep operasi. Buku status sing wis tak cepakake wiwit mau sore tak jupuk kepengin ngerti sapa pasien sing arep nglairake. Rasane mak tratap. Aku maca datane pasien. Leni, umur 28 taun, pagawean guru. Ing batinku ana rasa ora percaya. Gek-gek wanita kang dadi gegantilaning rikala 5 taun kepungkur. Waktu semono aku lan Leni padha-padha dines ana wewengkon Pegunungan Sewu. Aku ditugasake dadi perawat, nanging Leni dadi guru ana sekolah dasar. Olehku maca saya tak gatekake temenan. Jantungku saya banter anggone deg-degan. Saya mangisor olehku maca, atiku banjur mak jleg. Pancen bener, pasien kuwi Leni pacanganku biyen. Awakku tambah loyo, pikiranku glumyur, keringet kang gedene sak las gleweran nelesi klambi lan raiku. Ana apa Mas Diko? Kok sajak ana sing dipikirke? Adem-adem kok kringete pating glewer. Apa ora pati sehat? Mboten napa-napa kok dokter. Mung wau rada masuk angin ning kula sampun kerokan. Wangsulanku karo gugup. Wis, saiki pasiene digawa mrene. Kabeh dokter wis siap. Pirantine rak ya wis beres to? Inggih, Dok. Sedaya sampun komplit. Atiku saya ora karu-karuan. Ning ya kepriye maneh? Kabeh wis dadi pinestine Gusti Kang Maha Kuwasa. Masker tak pasang sing rapet supaya Leni ora ngerti. Aku kuwatir yen dheweke ngerti aku banjur nuwuhake bab sing njalari operasine ora lancar. Mulane yen didhawuhi nyepakake alat, aku ora omong apa-apa. Mung banjur tak ulungake dokter wae. Senajan mengkone aku ya tetep kepengin nyawang pasuryane Leni. Kaya apa sakwise ora tau ketemu amarga dheweke banjur pindah mudhun ana Jogja sakwise dadi manten. 5 taun kepungkur. Pakulitane kuning nemu giring, rambute ketel ireng dipotong cendhek, memper kaya bintang iklan sampo ing TV. Untune putih miji timun. Yen ngagem klambi mesti resik, besus, dasar guru kang bisa digugu lan ditiru. Aku kelingan mlakune, senajan awake ora lencir nanging mlakune rekat. Tricik ora gampang kesel.
Bab mlaku iki amarga kahanan kang kudu dilakoni supaya ora ditinggal lan bisa ora telat tekan sekolahan. Aku kelingan jaman semono tanggal 2 Mei pas pengetan Dina Pendidikan Nasional. Dina kang bersejarah kanggo para guru kaya Leni. Wektu semono dina Setu, aku sakloron pinuju ana terminal nunggu bis jurusan Jogja. Padha-padha arep bali saka nyambut gawe. Kanthi omongan kang mung kanggo basa-basi, aku padha tetepungan karo nyritakake pegawean lan pengalamane dhewe-dhewe. Ya bab gawean, banyu, sekolahane mbiyen, transportasi, gaji, uga guyonan ngalor ngidul sing ora ana tonjongane. Wiwit kedadian kuwi, dina Setu kuwi, aku lan Leni mesti bareng yen pinuju mangkat dina Senen utawa bali dina Setu. Sing teko dhisik ngenteni banjur bareng ngebis. Sesrawunganku sakloron wis akeh sing padha ngerti. Apa maneh kanca nglaju. Kabar iki uga wis tekan sekolahane Leni lan kantorku. Mulane yen dina Senen lan Setu mesti digarapi kanca-kanca. Ngenteni kangsenku karo Leni. Sejatine anggonku sesrawungan karo Leni ya wis sautara, udakara 3 taun. Wektu kuwi aku wis siap-siap karo ngitung-ngitung tabunganku sing arep tak nggo nglamar dheweke. Pinuju dina Senen aku kaget banget nyawang ali-ali kang sumlempit ing jenthik manis tangane kiwa. Tak takoni, jarine mung cincin biasa, dudu cincin kawin. Nanging atiku goreh, ngemu rasa kang ora percaya. Tak desek, dheweke tetep ora gelem ngaku. Rasa cubriaku tambah nalika dheweke mesti mblenjani janji yen mangkat lan bali wis ora tau gelem bareng maneh. Mulane ing wanci bengi aku kepeksa nemoni ing kos-kosane. Leni ngaku yen wis arep didadekake manten. Nanging ora gelem ngaku sapa priya sing wis ngebroki panggonanku ing atine. Saiki Leni wis dudu duwekku. Kebak rasa mangkel, nesu, sedih, lan rasa embuh apa maneh dadi siji ing atiku. Panggresulaku, kena ngopo kahanan iki kudu tak lakoni nalika aku wis siap bangun bebrayan. Ngono panggrahitaku kang lagi kebak panalongso. Nggonku numpak sepeda motor olehku nyilih kancaku mung sak titahe. Ora nyono, ora ngoyo, alon wae. Amarga ing sirahku kaya arep pecah-pecah merga kelingan wanita kang dadi gegantilane atiku. Pangudara saku prastawa apa kang bisa jalari Leni ninggalake aku? Kurang apa aku? Lan salahku apa? Kene yo, dheweke wis wani nglanggar janji kang tinulis ing layange lan isih tak simpen nganti seprene. Ing pangudara saku, aku goleki lelakon kang wis tau tak tindakake. Aku kelingan nalika semono wektu taun baru aku sakloron menyang Candi Prambanan. Malah ora mung sepisan. Taun baru candake uga dolan mrono. Mas, ngendikane piyantun sepuh yen lagi pacaran ora kena dolan mrene. Mengko njalari pedhot lho. Kaya wurunge Bandung Bondowoso arep ngepek lara jonggrang. Kandhane Leni karo maem kacang goreng. Wah, awake dhewe iki wong terpelajar. Rasa percaya marang gugon Tuhan. Kabeh kuwi pestine sing Maha Kuwasa. Wangsulanku kanthi mantep. Yen tenan piye Mas?
Aku ki semelang, ojo-ojo ngendikane piantun sepuh kuwi tenan. Saiki pasrah wae, yen wis dadi pestine, asam di gunung, garam di laut, bertemu dalam satu belanga. Rak iya to? Jawabku karo guyu. Karo ngrasakake mumete sirah kaya-kaya aku ngiyani gugon tuhun kuwi. Ning ya apa mung nuju kebeneran? Ngendikane para kiai kae, judo, rejeki, lan pati kuwi wis ditemtokake sing kuwasa. Nek ngono aku percaya sing iki wae. Gumunku pepisahan iki kedadiane pas 3 taun uga ana ing sasi Mei kaya wektu ketemu Leni ing bis sepisanan. Pikiranku nglantur ora karuan, kelingan jaman semono. Ora krasa operasi wis rampung. Jabang bayi lanang wis lair kanthi slamet. Nangise banter banget, ateges bayi iki sehat. Ing atiku isih kepengin ngerti sapa sejatine bapakne bayi abang iki kang wis ngrebut Leni wanita pilihanku. Oh, kaya ngene nasibku. Aku melu mbantu nglairake jabang bayi kang lair sasi Mei saka guwa garbane wanita kang biyen kerep sak pejagong karo aku. Banjur gawe lara atiku. Nganti seprene remuking atiku durung bisa ilang. Saiki malah ketemu maneh karo Leni sing wis dadi sisihane priya liya. Ya bapakne jabang bayi iki. Yen ngono, iki dadi sasi Mei kelabu sing kaping 7. Cutha.